ora njuk kowe iki anake sapa kok dadi cenanangan tekan kene wong lambe lu. Kok kowe nyenanang cenanang cenanang ke aku ki kenapa? Aku budaya Jawa kok disalahke? Modar. Modar nggih. Malah bener. Padahal aku budaya Jawa. Kok nyalahke? Guru macam apa itu? Ya macam aku inilah guru itu. Iblis tenan kowe iki. Apa ora? Iki kroyo-royo. Kowe iki wong Sulawesi Tengah. Iya, saiki ning kene. Neng kono ora kuat mangan, pindah rene golek pangan ning kene ngono apa piye? Ya ora juga sih. Aku ki ning kene mergo cerdas yo. Mergo aku entuk beasiswa. Terus sekolah S1. Ah, beasiswa. Rampung. Ha iki cetho nek kowe melarat ketara entuk beasiswa. Oh, beasiswa rung mesti melarat. Karena otaknya pintar. Wow, cerdas yo. Itu dapat beasiswa. Nah, makane srawung. Modar. Abang ki nasih jarine mau. Kowe ra ngaku aku lho, nek aku njuk kon deke mulih nagih aku cotro aku. Jadi malah apik lho. Iya, ya ora apa-apa. Malah apik kae timbang wayange. Wah, jan. Slawir-slawir, waduh. Rambutnya kaya sulak. Kaya kemoceng ya ten. Aku nang ndi-ndi mesti eneng. Anggere aku pentas ki mesti ana. Mbuh, piyai ngendi aku ya ora ado. Oh, tenane? Heeh. Oh, pesugihanmu nek ngono kuwi. Pesugihanmu. Oh, mulane kok dalang elek kok laris ki bol pesugihane kae. Laris. Kang Sino kuwi sesasi tanggale mok 28. Heeh. Undangane 31 kok. Wet. Awan barang. Heeh. Oh. Ning ning apike Kang Sino kuwi sosial. Dadi wis ngomong wis ngendikan ro aku sok nek 7 dinane Den Bagus sing ngarsa gelem tanggapan gratis. Nggih, Kang Mas nggih. Oh, so nek pas 40 dinamu gratis, sok dagelane yo aku. Kowe kok omongane kok bosok ta kowe. Kok njuk 40 dina pitung padha karo aku mau rembugan nek jenengan dong rawuh mau rembugan ngono iso nek den bagus sing ngarsa tekan geblage 40 dina ya dhewe mayang cong tak kancan nek aku mati kowe rasah layak wis ora ngono aku ya rekono ki wis melu nanti-nanti ya tak layak ya ora mule mati dhisik kowe kok mosok sripah layak sripah mbok ora do tetrebung ngomongane ki ah kalau sing wis arep mati oh wis arep mati sik nggih tenangane kok mesti ngrembug kaya ngono. Sing marahi ya acong. Rasa dadak digagah. Piye no piye iki kabeh iki ning astaning Gusti, dipasrahke wae. Iki pitutur, pitutur iki. Tenan aja sok sembrono. Nah, omongane dalang lho iki. Omongane dalang etan kena wola-wali iki. Nah, ora usah do gatekke, iso uga lagi ndagel terus sek ya iso. Nah, iki padha wae kowe iki ya ngonekke aku. Iki nganu Den. Piye? Penyenane Pak Direktur uga ngersake Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Oh iya. Ngono ya. Heeh. Iki gek nge-hit trending topik iki. Ha iya. Oh, ngeri. Kabeh sik dibatalke sinden kondang iki. Heeh. Iya kok ya. Ya santut medun sah apa udan-udan. Elisa Orkarus Alasu. Balenono nek iso. Elisa dikrawus ngasu. Ngerti aku. Mencen bosok tak ros-ros iki. Eh sekek tepangan sing apik. Sugeng dalu. Nah, modiar we. Modiar. Dan sinten? Hah? Dan sinten? Ora den jenenge sapa? Den Bagus sing ngarsa. Asma lengkapipun almarhum Den Bagus sing ngarsa. Sugeng dalu almarhum Den Bagus sing ngarsa. Almarhum niku yang dirahmati. Berarti dongake. Sik to nggih. Almarhum. Iki apik ya omongane sik to nggih. Cangkeme arep tak tuku iki to. Ya jiger apik tenan deh. Iku wong kagok ora iso basa Jawa. Iki ngendi to iki kok omongane. Takono dhewe kok ndak. Lenggahipun pundi, Mbak? Kulo asale saking lambelu. Balenono nek iso lambemu suwek iso baleni. Bocah cilik ra urus ki. Piye? Dari mana lambelu? Lambelu. Lati. Lambelu iki dusun. Dusun. Oh, jenenge dusun Lambelu. Yo, inggih. Oh, itu cedake Cengelu. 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 Cengelmu dhewe. Lambelu daerah. Sesuk makane dolanmu ki kurang adoh, Om.
diadohke ledolan, orang yang Jawa wae. Iki ledolan adoh ning ra tau nggo sangu, mlakno kesasar. Aku kok kene blereng ya ora. Ora tau. Ora tau. Lambelu. Lambelu cengelu uteklu. Heeh. Duduh lambelu. Lambelu. Lambelu itu daerah mana? Sulawesi Tengah. Oh. Makane dolanmu ki sing adoh. Sing nggon kena gempa wingi. Sing kena gempa ki Palu. Palu. Donggala. Donggala. Ora tau nonton TV ya. Nah, ora duwe kok dhewe. Nek ngono carane guru wawasane kurang luas. Lah, guru ki mung ndek guru ya anggap sugih kok mung ndek Vespa tok ngalor ngidul. Walah, walah. Dan bagus sing ngarso duwe TV apik kuwi wis kodur price. Ngono dibalekke soalnya TV-ne touch screen, Pak. Jadi arep pindah rano remote iku kudu didemek ngene tapuk. Pok mundur meneh. TV bosok kuwi. Kuwi Palu Donggala ra ngerti. Muni yo ingah-ingi to kowe nek mung coba. Gimana? Aku ki wis berusaha ketok sugih kok ya konangan le melarat ya. Lambelu. Lambelu. Jadi kamu bisa bahasa Jawa? Yo iso, diajari karo padalang ya padalang. Weh, elah. Diajari padalang Seno Nugroho. Orang yuk, kowe iki anake sapa kok dadi cenanangan tekan kene wong Lambelu. Kok kowe nyenanang cenanang cenanang ke aku ki kenapa? Aku budaya Jawa kok disalahke? Modar. Modar e, ya. Malah bener. Ya. Padahal bener. Aku budaya Jawa. Kok nyalahke? Guru macam apa itu? Ya macam aku inilah guru itu. Iblis tenan kowe iki. Apa ora? Iki keroyo-royo kowe iki wong Sulawesi Tengah. Iya, terus ning kene. Ning kono ora kuat mangan, pindah rene golek pangan ning kene ngono apa piye? Ya ora juga sih. Aku ki ning kene mergo cerdas yo. Mergo aku entuk beasiswa. Terus sekolah S1. Ah, beasiswa. Rampung. Ha iki cetho nek kowe melarat ketok entuk beasiswa. Oh, beasiswa rung mesti melarat karena marah. Otaknya pintar, wow, cerdas itu dapat beasiswa. Nah, makanya serawong. Mudar. Ngapok. Rosak. Pokoknya, kowe aja nganti trimo nek aku dielek-elek. Kowe ora trimo ket mau wis ngampet kowe. Besok dicoba internet buat apa dicari beasiswa tuh enggak mesti karena miskin. Internet iki sik dhuwur kae lho, Den. Internet mulane nggowo nggowo ndas ki nggo mikir ya saya. Ah, gitu lho. Pendaftaran aja udah bisa online di rumah sakit Dr. Sarjito kene. Utekmu ki ya di online ke. Wah, gitu lho. Sik. Iki tak tengahi. Kelakon aku nang kene diutek-uteke. Aiki sik nek nggon iki Den Bagus sing ngarso pepundhenku iki nek DCC aku ora trimo. Ngene-ngene iki nek uteke didol payu larang. Oh, mahal. Enggak ora tau dinggo. Oh, larang sehapi. Masih bagus ya, chipnya masih bagus. Enggak pernah dipakai. Berarti besok ikut transplantasi dia, ikut program transplantasi. Tak belani Den, tak belani kowe Den. Lumayan. Kita embelani ning ngembleke aku ya. Berarti sesok nek wis ra payu dagelan, uteke ditransplantasi. Lumayan kok duwe. Ganti utek apa sa? Ganti utek apa? Utek unyu. Aku ra ngomong di sawi. Aku sing ngomong. Yo. Apa pentas pisane mateni wong telu aku jil loro telu. Wis pentas dutang dia cece ya Den. Ya ora kok wong kuwi iki tekan kene iki ora mergi. Ora mergo bodho. Ning mergo cerdas. Ayo. Dia itu S2 psikologi lho. Psikologi. Oh, psikologi. Psikologi. Sekolah prejenganmu wis ketok. Utek terus saiki prejengan. Apa meneh? Kelumpukno sisan tak tadane ngene. Seso nek ngerti kebagusanku ke jatuh cinta karo aku. Oh. Kaya Jengrini. Jengrini nomor loro kowe. Jengrini. Dokter gigi yo. Nek pacare dokter gigi kok untungmu ra di periksa ketok. Yes. Di behel iki kaya kaya Dede Agnes iki lho di behel. Zaman sekarang. Aku ngeleng kene le omong tak hati-hati. Antil terus aku wis meneng wae. Engko tak kon bal, tak chatting kok. Sa, kowe tegel apa aku dengan anak ini? Tenang saja, Pak. Ngakune pacare dokter gigi Rini. Untuk pentalitan, jeblane iki ra nggo untuk metik iki. Aku mbiyen dadi pacare dokter Rini. Iya. Mergo dheke dokter gigi. Iya. Aku rak dinggo kelinci percobaan. Oh, jadi mbiyen cilianmu kelinci to.
Nek kelinci untune sik dawa sik dhuwur iki sik dawa sik ngisor. Aku kelinci dikawin silang karo buta cakil mau kok ngono aku. Dadi kelinci tapi radadi. Untune tetep kaya ngene. S2 psikologi. Psikologi. Kosike mau jarene siji pacare dokter ini. Bar kuwi koncone dokter Darwito. Darwito. Kok tumore ora dibenake? Dokter Darwito itu tuh spesialis onkologi, tumor dan kanker. Iki dudu tumor ya. Lah opo kuwi? Iki teke Orisa. Titipke aku siji. Nek kono saiki karek siji. Ayo ditiliki bareng-bareng piye? Oh, gue Orisa. Ngamur ora. Dipindah nang pipi. Iya. Mula nek kene tak demok yo teke langsung ngene. Masa jajal? Seng bengok ngendi? Tenan ya, tenan. Yo. Ya. Dijajal jemok. Kayak muni ali. Ora gelem. Dudu bolomu iki bolone Pak Seno iki. Modar kowe. Dudu bolomu. Aku kalah nek nang nggon wayangan ngono kuwi. Mergo kabeh dibayari dalange. Monggo karo kono ya digrajeni ngene yo ora krasa. Mbak Elisa S2 psikologi di Universitas Gajah Mada. Bukan, bukan. Mercu Buana. Oh, Mercu Buana. Untas Gajah Mada, untas nek ora iki ya UGM. UGM piye? Universitas Gamping Mengulon iki. Gamping Mengulon ya bener-bener. Oh, ora oleh ngece UGM. UGM universitas negeri terbesar di Indonesia. Di Indonesia. Ketok nek kurang wawasan. Kurang wawasan kepiye? Yen UGM ki negeri saiki swasta. Wah, tenane. Kene dosen UGM. Eh, lah mbiyen jenenge Universitas Negeri Gajah Mada, negeri. Negeri. Saiki UGM negrine nggon ngendi? Oh iya ya. Jadi swasta UGM ki. Swasta. Oh iya. Lah sing negeri ngendi? Alah UNY. UNY ki yo swasta. Kenapa swasta? Universitas Neng Yogya. Negeri Yogyakarta kok Neng. Ono cedak ring road UPN. Kae yo swasta. Oh. Universitas Persiapan Negeri ta? Oh, urung negeri. Oh, durung negeri. Yo sing negeri ngendi? Siji UIN. UIN. Apa singkatane, Den? Universitas ini negeri. Oh, liyane swasta. Iya, iya. Sing keplok alumni UIN kaya. Sing keplok alumni UIN kaya. Iya, satu-satunya UIN sing. Aja toknut lho, Sa. Aku yo omongane meng omongane wong. Ora apa-apa tak legani, ndak mesake. Moko legani karo patine. Wes kepati legani aku. Sakake. Ora omonganmu kok ndak cepet patine ora krasa. Oh, kowe ditungake lho, Den, ditungake lho, Den. Baten, baten, ten, sulilo, silo, silo, susilo. Susilo nuku. Muni piye ki mau? Susilo. Susilo, susilo. Susilo nggih. Susule. Sesuk tak jak ning Sarjito kene. Pripun? Cangkemmu tak dandake. Ilate yo. Dale yo late yo lambe lu. Ilate, ilate. Ilate. Bapakne yo mergo bapak mbokne blasteran. Oh, blasteran pundi kalih pundi ini? Ya takoni. Blasteran. Blasteran mana dan mana? Nanti amek delok kaya ngene iki mesti etawa ro gembel iki. Wis ta warung gembel padake wedhus. Oh, ngerti wedhus ya bola. Ya ngerti. Ngerti kok. Aku nek cara tumbuhan ki padi karo gedhang. Nogosari ngene lho. Dadi nek enak. Ora kok gembel dus gembel. Padi karo gedhang dadi nogosari. Ha iya padi karo gedhang nogosari. Sebuah psikologi soalnya. Nek kowe ki jambu karo monyet nek kowe. Jambu karo monyet. Monyet ya sampe. Iki berarti iki pinter ngerti panganan, Den. Ora kok donekke Pak Seno jare blasteran iki blasteran piye kuwi? Blasteran baku campuran. Campuran. Venezuela. Oh, iki tak translate ben kupingmu rada kru. Mbokku Venezuela. Oh, to, Mbak. Mbokku Venezuela. Venezuela. Sempor lembelu. Yeah. Lambelu mau lambelu. Lambelu. Nah, ora ngerti cangkemmu ya ora apa-apa wis. Oh, ya ora. Caramu ngono kan caramu. Mas nyilih tutuke gong mah tak goreng gejlek cengkele wong siji iki. Aku kok nesu. Kowe iki mau ya ngonake aku ndas-ndaske cangkem. Aku ora nesu kok dicangkem. Kowe aku tuwa sapa? Ah tuwa kowe. Ah dadi aku ngendas-ndaske ora apa-apa. Iki bayi wingi sore kok mau dising cengkel sing cangkem sing ngendas ya ora apa-apa kok. Ya kok sakatane minim dimaklumi. Oh, iya. Dimaklumi. Aku pokoke tok anggape ingkung ngono wae dadi kabeh tok sebut. Ya ingkung. Dadi mbokmu Venezuela. Venezuela. Campuran lambelu. Campuran lambelu. Bapakku sekon toli-toli. Yeh, saru. Sekon toli-toli kok saru sih? Toli-toli. Toli-toli. Toli-toli campur fronsil.
Sampur? Prongse. Prongse ngendi? Prancis. Oh, Prancis. Oh, Prancis. Oh, bisa bahasa Prancis. Bonjour. Bonjour. Bubu saple komo? Iya, Prang. Bonjour. Modar. Lho aku wis basa Prancis iso. Iso apa kowe? Walau par avion. Oh, apa kowe? Amplop. Kayane tulisane par avion. Oh, bahasa Prancis pada. Main Jerman. Bahasa Inggris. Oh. Bahasa Inggris den, pinter den. Don't transparent. Apa kuwi? Jangan bening. Lho, iso. Lagi ahlinya ahli, intinya inti, core of the core. Core of the core. Pakarnya pakar. Nggih. Nggih, derek mangayu Bagio, nggih. Kae Bagio lagi nutuk saron, rasah diomongke. Iya, duduk Bagio kuwi kok. Bagio, bener ya, Pak? Mangayu. Bener, tak ajari matur men kowe. Mangayu Bagio, nggih. Ulang tahun. Niki ambal warso. Warso ambal napa ambal warso warso ambal. Ambal warso ulang tahun kancane ambal ban. Oh, ambal warso nggih. Ingkang kaping 300. Kan dasa pitu ya tetep pitu ya ora ana basane ya. Ayo nganggo basa sing alus to nganggo dasa pitu. Nah, pitu apa basa kramane? 300 langkung 3. Oh. Alus, alus. 300 langkung 3. Neng kuwi aja diucapke lho, wis dibusuki karo iki gembel edan iki. Oh, iki ngapusi iki. Ngapusi telu ora. 307 ya 307. Oh, sing bener 307 ya. Oh, ngawur iki guru apa iki? 302 kirang gangsal. Ngono. Dadi basa alus. 302 kuwi kirang gangsal. Aja tok. Kawan dosa kali kirang gangsal. Tigang dosa pitu. Tigang dosa pitu. Orang-orang no tigang dosa gak kali kirang gangsal. Ojo tok blasuk itu den. Orang. Ya wes aku melu Pak Seno sing bayari aku. Kurang melu wes. Tigang dosa pitu. Kare wonten ing rumah sakit umum pendidikan. Kui di pasar kena dini. Griyo loro. Gerah umum. Rumah sakit boten sah dibahas. Pendidikan Pasinaon. Rumah sakit umum pusat RSUP. Pusat. Oh pusat. Nggih, boten sah dadi griya loro, griya gerah, griya gerah umum. Nggih. Boten tetep rumah sakit umum. Rumah sakit umum pusat Dr. Sarjito. Oh iya, Dr. Sarjito yang ugi matur nuwun tak kandhani. Ugi matur nuwun. Ugi matur nuwun. Ditiro dumateng. Dumateng. Dr. Darwito. Dr. Darwito. Ndasing rumah sakit umum Dr. Sarjito. Ndasing rumah sakit. Nah. Ojo kepala. Kepala ki ndasne ora disebut ndas. Pucuk pimpinan, pucuk pimpinan. Pucuk-pucuk pimpinan ya ora disebut ndas. Nek kepala dokter Pak Darwito ya kepala Pak Darwito. Oh. Direktur rumah sakit, kepala rumah sakit Pak Darwito. Pak Darwito. Nek ndas iki. Iki ndase. Dadi jeneng nek. Pokoke ndase iki salah ya Pak. Aku ora entuk ngenut ndase iki utek iki ra. Nek iki polo. Angel tenan ngomong karo wong siji iki. Nggih. Oh ya, ini aku mau merespon Pak Darwito tadi bilang ya, ini memang pertama kali wayangan dilakukan di rumah sakit Dr. Sarjito. Ini enggak takut pasiennya keberabakan ya? Ya, keberabakan, keberabakan. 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 Apa? Apa namanya gebrebekan ya gebrebekan. Ya, ya soalnya emang kalau secara psikologis aku tak kayak kita pinter. Orang apa? Nek dhewe ngomong psikologi dhewe mesti ndrosor. Ora. Iya. Secara psikologis kan musik ya Pak. Musik jenenge musik kepone musik tradisional kuwi menurut ning kono wis diteliti ning London kono ning Brunel University of London. Balenono. Ngerti Brunel University of London. Iya. Kuwi wetan dalan to kuwi. Ngerti aku cetak. Wetan dalan kuwi ki ngertine mung trawono kok. Lho kuwi London. Wetan alah perapatan Gondomanan ngene. Sok tau. Ngerti aku. Brunel ning London kono lho. Terus kuwi meneliti tentang 7000 pasien itu memang menaikkan daya tahan tubuh 15% bisa menaikkan daya tahan tubuh karena apa? Musik itu menghasilkan zat-zat endorfin namanya. Dongran endorfin. Jarene guru. Lha wong urung ditakoni ujug-ujug ngenyel. Apa endorfin? Aku ora pintu dan kipas angin. Endorfin. Duduk, kuwi zat positif. Dadine kita nek merasa senang
kita iki cepet mari. Tapi iki musik iki kudu musik positif nek jenengan ngrungokke gugur bunga ngono ya cepet mati. Cepet mati ya, tergantung musik apa ya, Pak? Nggih. Pak Dokter Acong. Berarti kuwi mau ya Mas iso menaikkan daya tubuh. Bisa, itu bisa membuat kita pokoknya yang bikin senang termasuk ini bisa membuat relaksasi, bisa menaikkan daya tahan tubuh. Neng yo repot engko nek ning kene akeh wong manak. Berarti kowe bapakne wong pirang-pirang ya, Pak? Sik to. Ono wong manak barang iki mungkin. Bahasamu dibenerke. Wong lairke. Nglairke. Babaran. Babaran ya. Oh, dudu manak. Utu nek manak iki kucing. Oh iya, babaran. Urutane ngene, umpamane kowe raku. Aku sama kamu. Tak tengi. Lanjut meteng ta. Ya wegah aku sudimen. Urutane. Iki ya piye to wong diterangke ya. Aja gelem rasa. Kowe nek di anak Roden Bagus sing ngarto, untune sak gendeng-gendeng kae. Malahane nggo mamah cepet. Terus piye? Ah, njuk kowe bobot jenenge meteng ki bobot. Iya. Bobot terus babaran aku putramu ya putraku. Ngono alus. Babaran. Babaran. Ayune kaya kowe baguse kaya aku. Ora ngono. Kok ngono bagus untune selonjor-selonjor. Bagus seko ngendi didelok seko sedotan yo. Modar. Wes kowe wani muni ngono. Medun kowe nek dikrawu karo burine aja tangon desa kowe. Oh, masa sih burine bolaku. Bolaku. Apa gunake untune slonjor. Anyar iki. Bayangno nek untuku slonjor tur sak gendeng. Heeh. Ora mesti do ngiyup ning isorku to kuwi. Jone ana wong sambatan ngedhok kowe gendeng ngono piye ten? Ayo ngedhoke untuku kuwi mah udah dicopot mau. Nggih, niki wonten pamundutan. Ana, Mbak. Mau ana. Tembang kangen mau wis diaturake, iki mau ana sing nyuwun sarung jago. Nggih, sarung jago. Diaturake ra sarung jago. Sarung jagung kuwi klobot. Berarti tegese abot sanggane. Nek tembang-tembang biyen ki tegese apik om ora kok tembang dangdut saiki. Iya, tembang dangdut saiki campur sari ki lirike ra bener. Dalan anyar, neng dalan anyar kowe karo sopo. Aku weruh dhewe neng ngarepe moto. Lah wong weruh dhewe kok takon karo sopo ya dhewe to. Goblok kowe. Kuwi soalnya biyen sing gawe lagu kuwi Dokter Moto. Kuwi ora iso Dokter Acong yang bikin lagunya. Iya kan cetok neng dalan anyar kowe karo sopo. Aku weruh. Wis weruh ya. Ya suruh dhewe padahal. Goblok sing gawe kuwi. Nggih. Nah, nek lagu mbiyen ki apik-apik. Ya tergantung lagune sing elek ya ana. Apa cangkul-cangkul yang dalam menanam jagung di kebun kita. Ya dak jagunge ra tukul nek le nyangkul ke dalam. Jagunge mung dicuwiki ngene iki ya plung-plung-plung kok cangkul yang dalam cemplungi jagung modar jagunge. Ora meng ngayali kok ngono wae iso. Kowe ra cengenges. Ya ora apa-apa. Bahagia itu bagus, senyum itu bagus biar sehat. Kowe tersinggungan ki cepet lara ne, cepet mati ne. Wes wong telu. Harus selalu tertawa, senang, positif. Dek iki ya bahaya bahagia terus lho, Sa. Bahagia terus iki, Pak. Oh, lah wong bendina guyu kok. Nah. Bendina guyu tenan. Iki kira tahu kemalingan ngene den bagus sing warso. Kok iso? Ah nek turu rak meringis ngene iku. Oh. Dadi nek ana maling mlebu, oh isih melek ngono. Wes wedi sikek yo. Wis ngerti. Aku ki merongos ngene ta. Iblis ku ajaran ku. Nek ra apa-apa. Jupuk pitulasan menangan. Kok iso menang? Oh, menek wis jambe, wah jupuki door press ning dhuwur, ora iso munggah aku iso. Lunyu tak tak tak. Medun tak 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 kaya apa telat kae. Sange ya untune multifungsi. Heeh. Nggih, niki nggih bawa nggih, Pak. Heeh. Ya dipakai bawah. Dandang gula. Bawah dudu bawah. Dandang gula Malangan ya apik. Nggih. Oh, dandang gula Semarangan. Malang, Malang. Malang sing rada ado. Ndelok lambe lunya nembang. Kroyo-royo Sulawesi Tengah mrene nguriri budaya Jawi kudune isin lho. Harus nyemalu. Lah iki aku ngerti Sulawesi Tengah kuwi. Kayak ini loh, di sini kan rumah sakit ini harus menguriri budaya wis mulai ditumbas ke jarik-jarik anyar batik anyar. Kowe ngerti seragam-seragam. Batik iki jenenge apa? Ora ngerti. Ah, goblok. Apa? Apa dan jenenge dana iki? Iki jenenge sekar jagat. Isine jagat werna-werna. Wah, iki gunaku. Iki jenenge wahyu tumurun cantel. Wong ki nek entuk rahmating Tuhan mergo cemantel marang Gusti. Wah, aku ngerti nggonamu.
Iki jenenge batik kawung nggo ngrukupi layon. Ngawur iki kena apa? Gonamu kuwi ana. Apa iki gonaku? Iki jenenge batik printing murah regane. Ah, cetok ngerti aku. Jahat. Iya, Mbak Elisa. Nggih. Ayam cemang kang mubal putih simbok nganten pakai sarung jagung, bangga, ya. Terus no.
kancane tenan. Rasane dikasih itulah makan. Saya memberi contoh pada Pak Darwito dan para bawahannya. Itulah contoh pelayanan yang baik. Oh iya, benar-benar. Oh, no. Itu kayak ini, sempoyanya Dr. Sarjito. Kita memberi, maka kita menjadi kaya. Nah, kayak betul. Gitu, jadi harus ngasih. Kok ngerti? Ya jangan, sambil pinter loh, cerdas. Nah, cara Jawanya apa? Nandor, nek wong sopo nandor. Bakale ngunduh. Ya. Coba nek ditebaske. Nek ditebaske piye, Pak? Aku wis do ngunduh. Oh iya ya, Pak. Iya. Mesti pancenan. Aku kok kowe kuwi sawah. Aku sawah. Nek aku sing nandur piye? Aku. Nah. Terus piye nek kingkong yo ngene-ngene? Jawab kong. Jawab kong. Yo ora ngene-ngene. Lah kowe sik sebagai anak kingkong piye nek manut kowe? Pada kanak kingkong. Potakon juragan kingkong we. Mbak Elisa. Matur suwun. Sesok ngejane sinden kaya ngene iki loro apa telu ora marahi stres. Kok marahi stres piye? Lambe lu. Ya ora kok ya pancen ya iki dikersaki karo Pak Darwito. Iki pesanan khusus karo Mas Pak Dr. Banu. Oh, Mas Banu. Mas Banu iki kepala hukum dan hubungan kemasyarakatan, gue siap buka kitab